Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing anak-anakku. Pripun kabare? Alhamdulillah, mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Ya, nah sakmenika Bu Yuli badhe njelasaken bab ingkang inggil ngina ingkang anyar ya. Nah, monggo dipirsani teks menika. Ya, monggo dipirsani nggih, Cah. Teks menika nyeritakake ya Haris niku bocah yatim piatu Cah. Ya saben isu ngeterake koran marang pelanggane ya. Nah, ing wektu menika waktu sepedaan arep ngeterake koran, bruk Haris tiba. Nah, tiba iku nabrak bungkusan Cah. Bungkusane dibuka, dhek kaget. Loh, ternyata iki emas. Oh, isine emas. Dek bingung ya. Kira-kira emas iki tak gawa mule yen didol kan duwite akeh, aku dadi kagungan duit, apa tak laporake polisi. Nah, dek bingung, akhirnya dek yakin ya yen ora oleh maem barang haram ya. Lan Gusti Allah iku mesti ngawasi awake dhewe. Akhirnya Haris mutusake ya bungkusan emas kuwi diparingake marang polisi lan polisi ngajak Haris lan barang buktine ing kantor polisi banjur ketemu Pak Ahmad. Sinten Pak Ahmad niku? Oh, Pak Ahmad kuwi wong kang kelangan emas, yang kehilangan emas niku wau. Akhire ya, wallahu alam, Haris oleh rezeki diangkat anak kali Pak Ahmad ya, lan disekolahake, nglanjutake sekolah. Nah, menika ceritane loper koran. Loper koran niku dodol koran nang pelanggane nggih, Cah. Nika namine loper koran. Teks menika kalebu teks napa, Nak? Ya, pinter ya. Monggo anak-anakku ingkang kagungan buku tantri saged dibuka buku tantrinipun kaca pitung doso. Halaman 70 ya. Dadi teks loper koran kuwi ya, ceritane Haris iku kalebu teks narasi ya. Apa teks narasi kuwi, Cah? Ya, pinter. Teks narasi iku jelasake kedadean, Cah. Ya, jelasake kedadean nganti urut wektune. Dadi misale ya, Haris mari salat subuh, banjur nggawa sepedahe ngirim koran nang pelanggane. Nah, niku urut ya. Mulai subuh ya njupuk sepeda, ngeterake koran. Urut kedadeane menika dijenengake teks narasi ya. Dadi titikane cirine iku teks narasi kuwi Cah ya, ana urutan wektune. Ya, urutan wektune atau alur jenenge ya, ana paraga lan watake ya. Lan ana latar. Latar iku Cah yaiku panggonane, panggonan kedadeane, ya wektune lan suasanane. Teks narasi ya, iku bisa kapundhut ya, iso digawe adhedhasar pengalaman urip Cah. Dadi misale pengalamane bocah-bocah bantu ibu masak ing pawon. Oh, misale bantu ibu nyirami kembang, cerita nggih cerita iku jenenge teks narasi. Ya, adhedhasar pengalaman utawa adhedhasar pikiran ya. Pikirane pengarang, imajinasi lan ing bahasa Indonesia. Menika namine teks narasi. Jelas ya, Cah? Nah, misale ya Aisyah nyeritakake kegiatan saben dinane ning omah ya. Aku tangi jam sekawan, banjur salat subuh. Sakmarine salat subuh aku atus ya, sakmarine atus aku sarapan lan sinau. Nah, iku ceritane Aisyah. Mulai tangi turu sampai dheweke sinau urut ceritane ya. Urut iku jenenge kronologis Cah. Nah, mula ceritane Aisyah kuwi uga diarani teks narasi. Cekap semanten penjelasanipun Bu Yuli, menawi wonten pitakon saged WA. Mugi-mugi manfaat nggih Nak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.